Madulake kasangsayan marang Gusti. Panglimbang 5 menit dina Senin Pahing tanggal 1 Desember taun 2025. Kapethik saka Injil Matius bab 8 ayat 5 tekan ayat 11. Para sutresna pelem kinasih, Santo Matius sing waosan dina iki ngaturake paseksen bab sawijining kepala penatus prajurit Romawi kang wadul Gusti. Dheweke madulake kahanan atine kang gedandul kebak kasedihan, awit abdi kinasih nandhang lara abot. Kanthi kebaking pitaya, kepala penatus nyuwun Gusti pinarak ing omahe saperlu ngusadani larane si abdi. Sarasi si abdi mujudake sawijining kabungan kang tanpa pepindhan tumrap dheweke. Gusti pirsa kandeling iman si kepala penatus. Awit si kawelasan dalem si abdi saras saengga dadi lan mubale kabungane si kepala penatus sak brayat. Selaras karo waosan panglimbang dina iki, aku suwane ngarsaning para pandemen PLM kang uga para sambung welas lan asih dalem Gusti minangka panggedhi penatus. Aku kepingin wadul mring panjenengan sami bab kasedihanku, kasedihan tarikatku, kasedihan Pasaman Suci Indonesia, sarta kasedihan bangsa Indonesia sumrambahi. Kaya dene padha kita uningani menawa ing minggu-minggu pungkasan iki wecan dalem Gusti bab dumadine era-eru kang disiki rawuh dalem Gusti nyata dumadi. Sadurunge raya Natal manika bebendu gilir gumanti dumadi ing kukuban negara Indonesia tercinta iki. Kejaba bebendu njebluke Gunung Semeru, ati iki uga kagawe banget prihatin mring banjir lan tanah longsor ing endi-endi mligine ing Provinsi Sumatera Utara. Saka media massa bisa kamangerteni swasana banget giris lan tintrim. Lemah padha longsor medodalan ing endi-endi. Banyu lintek-lintek nggawa kayu-kayu glondongan lan watu sak kebu-kebu gembrojog nerajang apa wae kang diliwati enggo ajur mumur mosah maseh. Omah-omah padha kelelep lan sak pituruti. Para kurban isane amung padha pating jlerit, pating blulung enggo delok-delok kanthi panyawang kotong. Saka maneka sumber kadudut data, jumlah warga kang kena dampak bebendu cacah kurang luwih 166.000 jiwa. Kurban kang tiwas ana 143 jiwa. Kurban ilang ana 239 jiwa. Sarta tatu abot ana 58 jiwa. Kang ngungsi watara 5.000-an jiwa. Sarta omah kang kena dampak kurang luwih 56.000 omah. Ibu sedhiye sedulur-sedulur kang padha kelangan sanak kadang kang tiwas lan ilang. Ibu sedhiye sedulur-sedulur kang brayate nandhang lara abot. Ibu sengsara lan rekasani sedulur-sedulur sing kelangan papan kanggo ngiyup awit omahe klelep, kenyut lan rusak. Panjenengan bisa mbuka berita ing YouTube umpamane ing kanal Tribun Pontianak kang martakake prakara iku. Temaling batin ndak kira ora amung bisa nguras eluh saka mripat, ananging uga saguh ndhodhog rasa kamanungsan kang jero. Para tresna pelem kinasih, kanggo para sedulur kang kadudut atine kanggo paring bantuan arupa dhuwit, bisa katransfer liwat rekening Bank BCA nomor 0113 233 599 atas nama donasi Keuskupan Malang. Bukti transfer sumbangan kakirim menyang nomor 0821 3659 6703 atas nama Romo Fajar, sarta menyang nomor 0813 3308 1912 atas nama Buder Mungsi. Gusti Yesus kang biyen mitulungi panggedhi penatus lan abdine kang lumpuh
saiki rawuh ana panjenengan sami. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Duh Gusti ingkang Maha Ambek Welas, kawula suwane ngarsa paduka saperlu ngirit sanak kadang kurban bebendu banjir bandang Sumatera. Mugi kersa mirsani panandang kawula sarta kanthi penuh ing welas karsa ngutus tiang-tiang sae kangge asung pangenteng-enteng mring sanggan awratipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.